Yuk kanthi pamundutan gedhe Roro Yono kata ben gubuk Askara. Spesial kuater menjemput Pak Kepala Desa Jatiwates Kebau ingkang lenggah wonten ing meja sekawan ingkang ngasta sampur kula aturi enggal jumeneng monggo sing semangat yo Mbak spesial kangge warga Wakit spesial ya kangge Wakit aja kapok-kapok nanggep marga laras enten bonuse bola nek setahun nanggep ping 3 dikasih bonus TV LED 32 inch tenan sing semangat yo perut tanggal 12 melok tanggapan panja atau enggak? Melok enggak? 12 ya budal isu pamitan sing lanang tanggapane 2 dino dari Dinas Pertanian Perikanan monggo Pak Setro, Pak Suryati, Pak Darto tetap semangat ya Mbah semangat ya Mbah semangat Mbak Mas Omek pemelean Mas Omek wonten Malaysia Pak Novi Sukijan Lemah Bang Kasem Lemah Bang Imbang Lamongan Mas Minut Nut Balong Panggang budal Wakit delok gom
namo kamulyaning sang Lubang ali jaipongan Mas Darmaji Bapak Kajeng Baji Darsono Monggo sampur panjenengan niki sampur jaipongan Pak sumangga Pak sampure jaipong monggo saya J gede kelantaren batu panjenengan Bapak Roto kewonten sumangga tondo mula kedem-kedem Jenegara nggih Pak Roto nggih Pak Nadia Kak Suraji nggih wonten sumangga tondo mula kedem-kedem Pak Wo sumangga nggih tapene Nadi Teknowo tanggal 26 budal Cak Sukijang Lemabang Juragan Dederan Pak Novi Lemabang Asem Abang nuwun
bebasan saumpama kaya ngenteni kumambange singa langking datine kontrak kantreng kaya dijejueng wekasane kontrak kantreng pikir bebrayan balik jor aku wis kadung kasurung atiku mung tansah rengung luwih becik mampu ngladeni salahmu mako kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga jiwa rakaku kok murung kahormatan mrong rukun marang ingsun urip ana kutha gedhe man mesti kasebatan tut digoyang kembali masih bersama New Margo Laras juga Eri Wijaya Audio Noise Multimedia Noise Live Streaming Mas Yahya ndi wonge golek gedeng sing apik kok ayo Duk iya masih bersama yo buat Pak Sopi Kayen ya kaki Pak Sopi Kayen di Teguh Mas Yahya Pak Sopi Kayen ngibang di Teguh Mas Yahya Bapak Eki Sop lo Pak Sopi Kayen di tadi Mas Yahya
ditunggu Mas Yaya utawi Bapak Eki berangkat wakit delok gong. Apa bisa aku nyedek sliramu Duwong ayu kang dadi pepujaanku Tolong ana rasa kangene atiku Aku asam manis tak tunggu Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani Sesuk yo dhek tak tambani tak suwun lan wengi dadi ya tambah kangene ati iki tanggal tuwa momet sirae salah dhewe
sing nomor loro mbah lah kok njaluk gelokno gelang sirahe momen atine judek salahe dewi loro bojone duduk janganmu sapa lah usah wis lali seliramu Dawara Samudra li lanono aku ngemis tresna wong ayu kelapa muda legana ana bojone cak priya mulih ya Dik mesti kolar apik kuwi sampun dangu piye nduk ditinggal wong lanang cocok nek kuwi iki ngono aku iki mas piye cek rondo gantungan nek wis resik aku dihubungi ya bos bisa nanging kula dereng pagatan kurang ajar bojomu kuwi wis duwe bojo ayu mlentrok tur lemu nek bengi jarang diladeni nanging kawendo rada gantungan aku sabar ngenteni slirane pegatan Witing tresna mas piye nduk saka kulino dapat gak ngono saya suwe saya munda tresno aku ini mas piye nduk coba tinggal ora ngomong tak gapak aku terima cekot cakong kadang teh tak terima piye Ye, kini kelantar Banjarun Mas Saipo, hingga wonten kawasan Banjar Gudang Bluluk Lamongan. Ayah bocil Saipo, ya. Pak Den, hingga wonten Kedung Pucang Kedung Mangi sampai ke Lamongan, ya. Pak Den Sumarti, ya. Wonten Kedung Pucang Kedung Mangi sampai ke Lamongan. Nah. Pak Pri Juruk, Priban Lamongan, ya. Pak Pri Juruk. Gendho cahayu jenengmu sapa sliramu Rara Sembadra relanono aku ngemis tresna wong ayu klapa muda leganana nami
kowe duwe bojo ora tau ditonggoni senajan kowe ndok rondo gantungan aku saged ngenteni kowe pegatan Witing tresno mas saka kulino saya suwe aku kok tambah tresno aku aja mbok ningali lunga aku iki wis trimo saka jagung godhong telo kang masaku wis gedhe kapan enggal didhaopake akeh joko sing padha nglamari nanging kang masing tak cintai Mas opo ora kliru sliramu ra keponakanku aja keburu nafsu mengko diguyut tanggamu bulan gede amadangi jagat rame ayo turu sore karepe nambah anake bulan gede adangi jagat ram aja turu sore karepen cedak dodone Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marangake akeh wong liya ora pidulure bulan gede amadangi jagat rame ayo turu sore karepe nambah anake perawan gede ya lo rapi karo tanggane wong tuwa ora marengake merga didul dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa ora marangake akeh wong liya ora pitulure abang ijo ning prapatan opo dek kuwi jenenge setopan putih ning kuburan apa dek kuwi jenenge pocongan abang rakotangan apa dek kuwi jenenge rambutan budal gandul rasa rungan
iki nangka sing mandul-mandul pancen nikmat ya Mas ya ana terong ana tomat gonjal gandul ana kuping apa dek iki ngono ante-ante gondal gandul sing mbok gawa apa dim iki koncine mbok rondo matur suwun Kini kula terakan kata warga nggih. Mas Yahya asal saking panjenenganipun Pak Sofi Kayen. Mas Yahya asal salam saking Pak Sofi Kayen. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mopel-mopel mitir nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencelok ning apang ketangan tak ringgit saka katut sarwi ngoceh dhewe ngeleh penslokan Pelek kae tak suwun mbok aja ngeceh padha kuning agawe pikirku pusing leret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen lakon nyanding sirani ora bakal tiku kekewang liang yen si podang andudut ati kapranan ora mantuk atiku tansaya tentrem tak serani son pikat mulute benjo yen liwat aku kelingan kupakangi miyen tak golere
ayu jenengmu sapa Mosok lali Mas. Dik seliramu Dewara Sagotra Lelanono aku kamis tresna Dewang ayu lopo muda lakana ana sakno niki sih rondo gantungan pun pisahan Mas nanging kula ring pegatan kurang ajar nduk duwe bojo ayu nek bengi darang dilah demi nanging kowe nduk rada gantungan iki juru kusine kene Cak Sugri sabar ngenteni slira nepo kata tenang ora monggo ingkang ngasta sampur enggal minggah wonten ing sainggilipun Teratak Agung monggo Jih gending dalam kelaterakan kembali nuwun Ayah Ropek Supono nggih kang dalam wonten Pelandi Jombang Pelandi Jombang Jawa Timur nggih. Bisa malih kangge Ayah Ropek Adinda nggih Supo kawasan Pelandi Jombang Jawa Timur. Babu Neni wonten dalam derada Sobat Gatot selamat malam Babu ya wonten derada Babu Neni so Bapak Gatot kaki Mama kembar Bu Warinah yang wonten dalam warung kering gedung kering Lamongan ya kaki Bu Warinah Mama kembar wonten warung kering gedung kering Lamongan Jawa Timur. Selamat malam. Pak Dapina Ibu Dapina wonten gedung ada Bojonegoro sugeng dalu sugeng mirsani lewat live streaming Mas Tejo Ayah Tesa wonten London. Selamat malam Mas Tejo Ayah Tesa wonten
live streaming Sinabi Makaryo. Ki betul kata lupa Mas Omek sing di Malaysia ya. Mat malam Mas Omek. Senajan kopi saciker nanging bisa Pak Mantri amat jange pikir yen ora ngombe sak sore pantane
ning selae aseme ora digawe-gawe suarane nanakae kawase nyata ada balas tanpa saya nyatra nangkindun malah pangajabku sing becik rahayu nanging tansah agawe rahayu Sri Tanjung dados sarip wah ana abane celuk-celuk sarip sapa yo Pak padane bangsat bangsa Walanda ayo lanjut yo aja cacap peno siji loro bareng sarip gak bakal gikring kenepe londo-londo sing karo rika apa maneh sing londo nek londo blakonan nek peno gak trimo iki lho cekelen sarip tambah yoso Pak Tun Pak Kolip Pak Guru Musrono Pak Andi sambangan mode Iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah Londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge sarip teko tambah asa lurang gedangan kok dadi londo blangkonan ngantek londo tindake sak warna-warnan nagih pancet bae sarip digepuki sarip pratrimo lurang gedangan dipateni etan-etan kali jagoane paiti kosir dukar buroe abaji kulon kali sarip jagoan sakti moso bebuyutan pai dijak ngopi yen sarip gaweane pancen maling ning asile diwenehke parkir miskin aja ditiru iku sandiwara kuno kang nyaritakake ya sarip tambah asa bayang manggon
selo hati remang ketemen asmara apa sida tindake angkala murka Sida paksa ngopati tunggale praja ora ngerti yen arep diapusi Sida paksa duta yayasine ora asrata Sri Tanjung dipateni anak gede gandane kok wangi marandake Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kok wangi iku sejarah utang Banyuwangi gedho cah ayu jenengmu sapa sliramu dawara sagotra halela nono aku ngabes tresno wong ayu kelapa muda legana nemi kula ya udah Mas Mustika Laras sampun dangun ditinggal wong lanang kula niki sek rada gantungan pun pisahan nanging kula dereng pegatan kurang ajaran jo bojomu kowe wis bojo ayu nek bengi jarang diladeni nanging kowe do ara gantungan aku sabar enteni dirimu pegatan Witing tresna mas jodoh tiga lembut-lembut gak enak kok do tumbang saya